Elisa. Ayo, Sa. Oh, sinden tuwek. Sewot. Ora apik kowe ngoso mata iki ora apik. Tuku lensa kae lho. Apa Lensa lensa? sing dilebokke nggon mata kae lho sing. Iya sok-sok nganggo lensa, sok kacamata ben variasi ngono lho, hidup dinamis kok. Dinamis. Aku iki mau ana sing ngrasani lho, Pak Sino ngejak sinden umur 70. Nah, kacamata Elisa iki. Tetep manis kok. Disawang. Ya. Berarti dirubung semut tuh. Merem sekedap karo mangan. Apa terus? Mugi warga napa? Banjar dadap tansah lumintu karaharja. Nah, ayo jajare iki. Ya. Jenenge sapa? Ragah nyebut aku. Lah ngopo? Ngopo to? Ala wis disebut, ngopo? Ak piting modar kowe. Jok main-main kowe. Le modari ora kok kentekan napas ning mergo ambune kelek wae. Kok iso? Akeh iki ra tau mulih kok nyindir mau mbene ning Surabaya mbuh ndus adus nendi 100. Ya wis ben yo. Panjenengan adus po? Ora. Begini. Anek adus ki marai ngantuk Adus sore ngoyah niki ler penuk banget ae, mulo rasah. Tisu basah. Padha mambu ora rasa omong. Tisu basah. Sida ra iki? Sida, yo. Lunga neng kokap. Lunga neng kokap. Golek sukun. Mugi warga Banjar dadap. Heeh, rukun. Iya. Nah. Oh iya.